Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman, dulur-dulur. Kembali lagi dengan saya Mbak Rin. Asalnya masak. Apa ki? Selamat beraktivitas di hari Senin. Iya. Muga-muga kerjanya lancar. Tak baturi karo masak. Amin. Oke Bu Rin, hari ini masaknya Hari ini tema apa? menune masak sayur bobor. Nah, bobor bayam. Bubur Karo bayam. goreng pindang, sambel aku ngelek gawe sih, tapi cik ning kene ku ngalih ngono. Nah, Iki Bu lho. Rin, jelaskan itu bayamnya sudah diapakan? Bayamnya iki dipilih sampai apik dibersihkan. Jadi sing nom sing tok dibuat sik bareng direbus. Rebus sebentar wae aja ngomot soalnya dilibul iki bayam wis empuk. Terus bareng ngene iki enek bumbune iki. Bumbunya apa saja Bu Rin, sebutkan. Bumbune kuwi. Bawang, brambang, lombok besar, lombok Iya. rawit, kemiri karo apa ki? Kemiri tumbar. Tumbal. Lomboke kecil aku sedikit sengaja enggak seneng pedes soalnya di sambel nek apa iki mbasum enggak seneng pedes. Iki karek nambahi dulek kalau sebelum dulek karek nambahi Resepe garam. diulek. Bahasa Indonesia gak uyah kok. Oke, bahasa Indonesia dah on dah nih. Ya, garam. Sesuai selera ya. Sesuai kuah nih, kalau sesuai kuah sak piro. Oke, bumbunya adalah garam sama Gula. Iya. Sesuai kuahe sak piro kan. Bayu iki ketok satik tapi kan diken kuah dadi akeh. Oke, baik. Nah, wes. Tambahkan apa wi? Penyedap rasa. Bar ngono. Karek Diulek ya. Ya, diulek kena di blender kena sing wegah ngulek di blender. Tapi aku nek akeh tak blender tapi nek sithik ngene tak ulek. Oke. Jadi buat dulur-dulur sekalian yang ada di rumah, buat ibu-ibu, mbak-mbak atau istrinya SKC dimanapun Anda berada, bila ingin menonton vlog atau tata cara atau resep memasak, mulai resep ala-alaku loh ya, maksudnya gak harus kode ning YouTube, gak harus, kan sesuai selera toh. Loh iki ya pada YouTube tuh, yang mlebu YouTube kok. Masuk TN tutorial masak iki. Tapi panggah beda uang, beda resep kadang geseh apa nih lah. Nah, jadi nanti selera kesukaan bisa nonton di Kulot Family ya bos ya, untuk resep-resep. Jadi sing pengen masak, oh aku pengen masak kayak ini Mbak Rin, biasanya kan Bim bagi resep ibu dong, bagi resep ini dong. Nah langsung kita share di Kulot Family bos. Lihat apa nanti masakan apa aja yang akan dimasak Bu Rin setiap hari dan kita share ke teman-teman sekalian bos. Ulek dapat tidak diulek bos. Kemirine juga sesuaian ya. Kemudian sesuai selera wae. Iki kur pelengkap gak sah perlu akeh kok ketumbar barang akeh tumbar ya gak enak. Nah, jadi sesuai duduh misal kuah. Misal kuahmu sithik ya mirine sithik, mosok kuahe sithik mirine setengah. Kecuali nek kayak ayam, kayak apa kan gitu kan miri-miri yo iso ngempukno cetane. Oke, Bu. Masak apa ki iwak apa mirine oke. Mirine oke. Gitu, nek masak lodeh apa ini paling 2-3 ya wis. Nah, bos, jadi kita tunggu dulu Bu Rin sampai selesai. Cek itu. Nah, setelah bumbu halus kita panaskan minyak secukupnya, ojo akeh-akeh. Sak liter. Tekan lemak ngawur. Nah, setelah minyak panas, nek panas udah diplongose. Bumbu halus ki penampakannya yang ini ki. Jangan lupa siapkan laos sama daun salam. Lengkuas dan daun salam. Baru dikeprek.
lengkuasnya digeprek. Tumis hingga harum. Juga bintang cepat tak gawe banyu ben panas ae. Kenapa? Supaya cepat lumbok. Tapi tidak ada efeknya, sama saja air panas dan air dingin. Sama, cuma kan adine nunggu lumbok ngono. Oke. Oke, ganti ngene sik. Yuk. Nah, iki wis karo dikoreksi rasane. Lombok. Kita masukkan bayam. Cilik masuk. Plung. Plung, plung, kok sapa kae? Sok kabeh. Sok kabeh, sur. Tinggal kita kasih santan. Oh iya, karo ngekakno kompor belai. Goreng awe, Bos. Jadi sekali madep bisa mlaku. Santan sesuai selera, marut dhewe apa sing pengen sing karek cemplung. Dikasih 1 bungkus apa sakno sesuai selera. Soalnya masak aku akeh tak kayak 1 kurang kental bening dadine. Jadi luwih lebih. Soalnya sayur kok banyak wae. Nek kurang saiki sak mangkokne paling sitok wis. Didelok karo kerja, Bos, gak apa. Karo masak, mbak-mbake, ibu-ibuke tutorial. Tutorial masak ala Mbak Ri. Masak hari-hari aku iki gak perlu tak plan aku sesuk masak iki ora gak saenake. Kadang aku ndelok ning bakul sayur enake apa. Ya kuwi sing tak pilih. Kadang aku sore pengen gawe iki tibakane gak enek. Nek gak pesen. Tapi aku nek pengen apa penting apa ya pesen. Nek tamu lah apa ngono aku sore pesen. Untuk lauknya Bu Rin akan goreng Pindang. Kamu Mega jadi saya. Berhubung Mega dan Bima itu tidak iki Ya. babab iwak pindang. Kayak semangan ring, gue lawe tempe apa ndok. Ya kita nanti akan goreng telur atau Ibunya nggak ada ndok. apa iki jenenge tempe. Biasanya nek aku goreng tempe, nek Mega ndok. Maksudnya rasanya mu juga sesuai podo sing tak ulek nang Tom. Cik nambahi kadang nambahi roiko sedikit, gula, micin sedikit, nyesuainya kuahe ngono. Kita lihat penampakannya. Tapi kali ini kita tambah sedikit wis pas, Bim. Nah, Sayur penampakannya sayur bobor bayam. Nah, Ala Mbak Rin. ya. Coba senyum dulu. Wah. Ini sebelahnya panaskan minyak. Sebelah panas nang minyak aja lali karo timbang meneng ngono kene nunggu umop iki anu cilik wae ini santane bisa pecah. Labi lho. Iya nek pecah ya anu gak iso. Umop tapi santane bisa pecah. Oke. Untuk goreng pindang Burin, apa saja Goreng pindang ya. bumbu basah dan bumbu keringnya. Kurang bumbu. Oh, bumbu basah toh. Tepung. Apa itu tepung apa? Tepung bumbu kena karek nambahin. Royco. Ya bawang bubuk lah, karek bumbu instan iki, cuma karo tepung bumbu aja aku. Pindang mata sirip kuning. Nah, pindang dicuci bersih. Oke. Ini ki nganggo ketumbar tapi.
ngene iki dhek ben mangan sebentar sego. Tapi lho. Iya, saiki mergo apa to panganan akeh panganan Bim. Dadi piye ya? Engko nek gak enak setik tuku mie ayam. Gak enak setik tuku Nasi padang. nasi padang, mie level. Tuku bakaran ngono kuwi. Nek mbiyen ora ana apa-apa mangane gak enak e. Terus iki nek aku ngarani iki menu gak nganggo tangan tapi tanganku bersih. Aku gak iso kon nganu. Prepare nggih capete dimuseumkan malah. Loh, ya duwe Bing, cuma aku kesuwen kon makmu ngono gak tabah aku. Gak tabah ya. Ya. Nah, wis. Gak lupa deh. Gak tabah aku kesuwen anu. Ngono ki anu duwe apa duwe tapi aku gah aku gak koyo tangan ya plak-plak anu. Nah, penampakannya sing jadi iki. Selamat masak. Dengan menu kesukaan dhewe-dhewe. Oh iya jangan lupa dulur-dulur. Ojo lali nek sing seneng pecel menu pecel. Ojo lali, dilarisi. Daganganku sih. Iki menu andalane Bapak Dindi. Apa wae dindi sambal pecel. Tak wayah-wayah yo. Dijamin rasane ngene. Gak balekno rasane. Gak balekno ya. Gak balekno. Gak enak ning gini iki sing aku tok rasane iki sing aku tok. Lho, Homemade. iya maksudnya sambal pecel ning kene akeh berbagai sehingga warna-warna tapi rasane sing dhewe menurutku lho ya aku ya pernah tuku ngono. Gak koyo gayaku. Ini Pak. Ngene pokoknya. Nah, iki kita spill ada pindang goreng, sayur bubur bayam, sambel, dan juga telur rebus. Tara tinggi sego anget apa sego adem enak tuh. Gone adem ae dipati sik dimakan sego panas. Oke baik. Besok masak apa? Kita rahasia ya. Rahasia pokoknya. Karena masakannya dipikir engko sore apa besok. nantikan vlognya Karena besok. kita awan iki nek kegiatan di umbah-umbah, iki ning warung, Nah. piye. Kon mikir saiki ya ngeluh aku. Soalnya menu iki gak mesti bingung kadang mbahku oleh sate, oleh sayur kaya tegalan, gak mesti kadang lendur. Kadang oleh tewel. Jadi ya sini iki menune keseharian. Keseharian. Ini menu khas Jawa Timuran ya, Bu ya? Iya. Yun ya, Madiun. Lah Madiun ini Jawa Timur toh. Mosok Jawa Tengah. menurut Madiun. Betul sekali. Menu desa bin ini gini ya. Nah, terus itu tak cemplungnya nih. Pete, Pete. tapi petenya digoreng dan empuk. Nek aku lebih suka pete mentah, Bu. Kenapa Ibu lebih suka pete mateng? Nek entang keras-keras atos untukku bolong. Wis tuwek, Bu. Iya. Menghemat untuk Dulu. Tapi rasanya sama aja. podo, cuma kan yo empuk. Di panggah pete gak berubah. Bisa. Nah, Bos buat Berarti ki Dulur-dulur. adewe mulai hari ini diusahakan ya, diusahakan pagi apa ki konten masak raketang. Nah. Jadi setiap harinya akan ada konten masak Insya Allah dari diusahakan. Mbak Rin ya. Iya betul. Mbak Rin, manggilnya harus Mbak Rin. Mbak Monggo. Dimanggil ki sesuatu lagi. Lek Rin, Oleh ibu.
coba spill pete gorengnya ditaruh di taruh sendiri sambel toh. ya pinggirnya sambal bos. Wes dadi nek sing mangan pete mangan gak mangan juga. Karekmu kan milih ya ta? Betul sekali. Lek mat nek saka kene aku urung mangane apa no dek ngene pas masa badok tawon maam lah badok tawon lek mat duh aku bar mangan badok tok kok enak ya neh kok enak ya ngono digadu. Wes ta dulur-dulur apa wae sing dimasak gambane paling gak neng tak masakno malih enak. Wih Percaya apa ora? jenius berarti jenius petis goreng Karena cita biju cuma teksturnya rada empuk, jadi untune gak nemen-nemen. oke Bu Rin. Ya. Jadi ngono wae cerita karo masak pagi iki. Jangan lupa ditonton terus apa iki? YouTube iki, konten masak iki. Semoga bermanfaat kanggo ibu-ibu, mbak-mbak sing pengen iso masak kaya aku. Amin. Tapi kuncine masak iku kudu sregep. Jajal terus ojo males. Nek males gak iso masak tekan cumbe. Gak iso. Ya wis ngono wae, terima kasih sing wis nonton, like, komen. Aja lali komen-komennya Mbak Rin kok ngene piye no. Tanya-tanya, oke tak jawab bakal. Oke baik. Terima kasih, matur sembah nuwun, muga-muga dulur-dulur diparing kesehatan, panjang umur, Amin. lancar rezekine, rukun sak keluargane. Pokoknya sedungo-dungo doa terbaik kagem panjenengan semuanya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. Wes.